Halo, assalamualaikum Mas. Aku diparani mobile Mas Bri nyapo iki. Nagih hutang apa nyapo? Padha titen ra iki. Mobil. Iki tulisane brewok wong-wong ben robeh. Apa? Arep ngaji nanti. Yang Kediri. Tahlil, okay. Tahlil. Pak, telur kisah yang jumbo gitu. Pokoknya, wah uang apa, bok? Bok? Aku video lebih ye deh. Eh? Kena ya mis. Iki apa i? Tiket. Grobin, gobro. Sekawan. Nyapo to. Titipane wong lur. Lah. Kon jalukne speaker asli. Dites yo. Speaker asli. Sing arep bedane opo? Saean. Lur. Asli. Asli. Iki sing A. Anu berarti kelas tertinggi gitu ya. Wah. Speakernya 5 in. Magnetnya 5 in. Rongkone uren kaya. Jarene wis teruji. Mbuh titipane sapa raruh. Petong halus. Harunge cepet sik iki. Ya long papat. Anak tambah ya, Bu. Coba. Asling. Asli. Lek jumuk cek suwi kuwi. Lek jumuk cek suwi. Mas. Ngene, Mas. Mas Prin jimu iki enek 20.000 karo wireless pas lab ultimate wis regane murah sembarang murah ning kene opo iki Pak Dik iki nyapo iki wooh iki yo murah iki pas lab left 12 regane 3.200.000 ae. Murah. Neng online 3.400.000. Tak dorong 3.200.000 ae. Murah pokoke. Kelur. Kene pabrike pas lep kok aja kuwatir. Iki piro ya? 4.000. 4.000.000 lur. Pas lep ultimate. Wah, happy edemen ge iki. Happy asmara lho iki. Asli. Anti nging jarene. Oh. Sinitron lho kok sik enek. Wong es video kok delok taun piro e kok enek. Iya. Oke, Mas. Enek 14.000. Enek 20.000, Mas. Oke, percaya ora? Ini mobil Mas Bri. Bri. Oh. Iya toh Mas. Ojo. Sopo sing diajar? Ora iso oke jine. Yo nggo truk. Akeh. Iki. Yo. Iki papat iki. 6 lho. Karo wireless. Enek 20.000 lho. 17.500. Telepon aku tak korting langsung. Wis teruji power-e wis. Urung enak power
sing sekelas iki sing kekuatane melebihi iki. Piye maksude? Pokoke ngono lah. Piye penjelasane? Intine power murah paling wangkot. Intine ngono pokoke. Lah ngarani murah enggak murahan ya iki. Peta bedel sarep munggah lur. Piye? Enggak usah. Tok mending-mending. Iki wis tau tak review yo an, regane 4 juta. Baterainya awet lur. Mau ganti bar maghrib sampai subuh nggih wayangan aman. Awet pol. Baterainya A2. Oh, A2 ya ngono kae. Nunggu. A3. A3 baterai cilik kae yo. Wireless enek sing A3. Lah iki maksudku. Wes, poe baterai jam wes. Lek nggae alkalin ya kuwi. Ganti bar maghrib sampai subuh aman. Kangge kuwi nggih wayangan, ora mek diempakne tok maksude. Karo iki power cilik. Wes. Hadi. Oke, power. MC. MC4.8 di middlemu. Sambut, Pak. Pun, cekap. Insyaallah. Mending-mending lur. Selesai iki. Pun nang ngono ha foto. Iki thumbnail piye iki? Hei. Aja ditutupi rodok rono powere ra ketok, beh. Wes, ngono ae. Oke, lur. Cukup segitu, wis aja lali. Pas lab oke pol. Kaji singok. Lah. Ku nomere tak saleh ning deskripsi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.